Oh. Iki lo takut anake. Ngendangi mamake. Ngendangi mamake wadoan. Percuma. Kok percuma? Koyo ngene aku. Tadi koyo ngene. Apa niku? Tadi apa di? Tadi apa ndene? Bahan santet. Tadi bahan santet. Orang anak-anaknya bener adanya ibunya dulu judesnya seperti ini. Kalau aku melihat itu ibunya itu mulutnya ini ya Bu melebar. Kenapa aku ngomong judes? Di hatinya ini banyak membara. Kalau kakinya ini iketan sama lumpuh, penyet-penyet, rusak, enggak karuan kakinya. Terus dia tetap diikat, ini tangan tetap diikat, bukan nempel, ini diikat. Diikat. Ya, ya ngono. Ini kenapa nempel, iki nempel karena tangan iki sering ibaratnya nyikut semuanya. Aku cerita itu tadi. Ibunya ganti Mbak Win kan Mbak Win ganti iya wis popo mau ganti iya wis popo wae sapa garanya sudah jadi satu iki Bu wis iku ora gak popo udah Bu udah ada Bu sudah Mbak Win itu opo. Ini Mbak Putri, Bu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ti. Putri. Aduh. Assalamualaikum. Ada judes ya, Bu Ibian. Nyicrit. Nggih. Nggih. Ti. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ana tamu Ti. Putune Ti. Assalamualaikum Ti. Jam istirahat. Oh, mari kerja Ti. Ayo Ti, wayahe jam 12 Ti. Ti jam 12 lho iki lho, jam 12 lho. Kerja. Kentes turu jam 12. Yo wis karo wong iki wis jam 12. Jame cepet muter cepet. Ayo mendung iki cepetan. Rokone beda. Rokone beda. Kang Alif. Iya, di sili. Rokone beda pokoke biyen keceng ya, Bu ya. Keceng cilik. Di sili rokone. Kurang cilik. Aku rokone beda. Ayo, Ti. Ngampe nek rokone. Iki anak-anak ngumpul lho, Ti. Ayo. Lenggah sakit, Ti. Enggak, nggih. Kakinya ke tali kenceng. Kaki ke tali kenceng. Gak bisa duduk. Oh, gak bisa duduk. Iya, betul dari kuning ya. Waduh lah, kok ngene rek. Aduh, alam-alam. Oh iya lah. Biar lah apa Bu? Lambung. Pasti ya ini. Pun ditandani di. Sakit lenggang ya? Cucuk di. Lenggang ya di. Ayo. Iya ta, ayo. Coba dulu. Pocongan kok jagong. Pocongan kok lumpu. Lah iya, ora apa-apa lah sekali sekali. Di belakangnya sih. Duduk di anu nih. Iso kok coba iso. Menungso iki aneh-aneh. Heh? Menungso iki aneh-aneh. Lah menungso iki aneh-aneh. Nggih, jane aneh-aneh jane. Aku kaku kabeh. Ayo mbek duduk aja. Ayo.
Lengkah nggih. Ini jadi pocongan. Hah? Lah iki ditanya ono dhewe aku karo. Ayo Ti. Ayo kan nggih Ti. Lengkah saged. Lan-lan Ti. Ayo duduk. Podho ngeyel ngene. Podho ngeyel. Ngeyel putu-putune ngeyel. Yo yo. Wis ganjel to. Ngeten Ti. Ono pocong penungsi jenane. Anu dek dek. Nggih, pun. Aduh. Ya pati ya pati. Nggih pun pun. Kok mantul-mantul iki. Anjene pocongan. Pun pun Ti, pun. Yes. Ini 2014 Aduh apa? Iki lo takut anake. Ngendangi mamake. Ngendangi mamake padahal. Percuma. Napa kok percuma? Koyo ngene aku. Tadi koyo ngene. Apa nih to? Tadi apa Ti? Tadi apa ndene? Bahan santet. Tadi bahan santet. Maksudnya kesantet nonton toh? Di kok di melok dukun. Dadi bahan. Dadi bahan digawe kongkon-kongkon. Terus dadi koyo ngene aku bentuke. Dikone ora koyo ngene aku bentuke. Aku menungso kok iso dadi koyo ngene. Salahe napa mamae? Takut salahe aku. Apa kok dadi pocongan Ti? Ibadah ora apik. Terus? Ayo apik ya, Mang. Hah? Sae mate kali bapake. Apik akhir-akhir lho, pek biyen-biyen mosok kanthi dicatet sing keri tok ae. Lah ya kenaan dadi wong. Nggih, berapa tahun ibadah kalau kan? Hah? Pas-pasan surat satu nek ngajari nggih sono atuh bolong-bolong. Oh, malah umur piro sih? 74. Oh, 74 entuk 2 wulan diitung apike sing 70 sak. 74. Iya, wis tuwa matine. 74. Lah iya, Bu, sampean yo ngono. Maaf yo. Saiki 74, 2 taun apike ketoki sampean apik. Sing 70 sak mono nggregetno. Wong ibuke sampean nyocot. Iya kan? Lah iya ora nyocot tok gak oleh sih. Nggih. Aku sok nyingkir ke sing liya. Nyingkir nang konser iki kon. Sing aku ora seneng. Tak adu domba. Tak adu domba. Nyingkir mas sing gak disenengi. Diadu domba. Diadu domba. Sering mengadu domba. Jenengan sanjang Ti, kersane anak yang mboten berjerumus kados jenengan. Terus mak aku kemana? Napa tang mereka? Aku jumpa. Siksa kubur. Siksa kubur. Nemen. Aku di balang watu gede-gede paling loro dengan si kerku. Balang watu gede. Walah, kau yang ngomong kan uang culu kabe aku ini. Anak kucen goblok-goblok. Kau masuk tak seneni wae. Masuk tak seneni wae. Nggak perlu ngarepe gawe pinter utara ya sekolah nek teko semono kan cetakane mamake. Cetakane mamake. Aku ora goblok koyo. Aku ora goblok koyo. Lah yo bedane ado lek aku nonton bu ibunya dulu karo sekarang karo anak-anake bedane ado. Cok lek ibuke judes nyuwetret pinter. Gak kena dikalahno wong. Bisnise jos. Yo kuwi aku nyingkirke sing liya. Iya lah iya. Gampang nyingkir ya, wong liyane. Nyingkir ku dibloki watu gede koro-koro apa? Lah iya, anake lugu-lugu ngene. Gara-gara apa? Di luar ya, Bu, di luar, Bu. Sing dibloki watu nu gara-gara apa? Lah iya, yo ngono ku anjene. Ngono sih, Bian. Nggih. Heeh, wong gak kena digarai titik. Nggih. Digarai titik wong ate dikletak. Mati pun sih pancet ngene. Lah kok kok sok jengkuran nonton sampe. Lek aku lek aku nonton dulu tuh, Bu. Aja dicedhek. Heh, gawe pembelajaran piye? Lho bene ngerti ta anake Ti. Pembelajaran anak-anak. Lah lha apa isine wong aku ora kenal karo sampeyan Ti? Anak-anak
aku masak. Ya ora apa-apa. Iki anake dhewe kabeh sih. Dulur dhewe kabeh gitu. Wis ngerti mak anake? Nggih, nyadari. Anake padha nyadari. Edi ku lek kok ngono usaha pinter, Bu. Cerdas, gampang, cepet cekatan. Tapi yang ngono nyikuti lho sing gak nguati yo. Tanggeni dhewe. Tak leboni dhewe. Terlalu serakah. Ibaratnya jangkau sing kudu duduk aku. Jangkau sing kudu hakku. Aku tiba-tiba nih waktu gede loro rasanya. Orang mau pengpisan, pengpola Bali. Nanti aku ditalen-talen nih. Saiki isi loro. Saiki isi loro. Judesi tenanan. Iya, sekai uang cowok. Makanya aku kok gak percaya mak anak kok lugu-lugu ini. Emang masih nyalahi aku. Bocor tak kawin seneng karo aku. Tapi orang tak kapak-kapak ke. Tak koyoni tuh nanti wes seneng aku. Oh, di PHP mana hati? Yo, penerasa ke bocor le nyalahi aku. Tapi aku orang selingkuh. Ngerti Bu? Hati mah di gudoto, di PHP, tapi gak niat selingkuh. Naksir aku kan bojone kapok. Lah ngono uripe. Ora. Wis karakter iki. Wis karakter. Wis embo ngono ta ora? Anake ro. Nggih apa ora? Nggih. Lah yo wis sak nggih. Kula mriki gara-gara kepikirane. Oh, gara-gara kepikirane. Oh, berarti sifatnya cocok karo omongane? Nggih. Karo sing tak critakno mang padha yoan. Nggih. Cocok aku karo. Cocok. Kok ibu elek wis. Entung sadurunge mati wis sempet kelingan Gusti Allah. Nggih. Tapi tetep berat siksaane. Makane niki anak-anake mriki di kersane jenengan sakit ditampi, ditungakno. Tungane puterane nyampe aku boten miring. Kok miring-miring itu. Iki grendinge iki. Jenengan wabut lho, Di. Kone sapa pocongan kon jagong. Sampe kok lapo ngro pocongan kon jagong. Iki rekes anake. Anake nyuwune ngoten, Di. Mamae anu dungadungane anake nyampe no boten. Oh iya ra ono. Lah kon santet kok. Aku kek ngono iki kerja ning kon awake wong liya. Ben wonge mau males ngono. Ben wonge lumpuh, males. Kerjaan kok mau meneng to. Nggih. Wis tak padang mlebu ning bocah kowe. Lah sakniki mboten nggih. Wis SMP bocah tak lepone. Si SMP sing lepone. Oh saiki nang awake arek SMP. Arek ndi? Magetan. Magetan. Dike model apa? Ya ben males lumpuh. Ucuk-ucuk daerah iso mlaku nganti wis berobat rono rene di ronsen kira ono apa-apa cah dokter. Yang tak leponi aku. Ayo. Wis lagi metu ning kene melok kene wis ben arek waras. Kersane. Arake ben waras nggih. Anu mak esane iki teng mriki, hitungane teng mriki. Rasa kakane kom. Kas kok. Enggak usah kakek cangkem. Anjene judes sing ngene. Judes sing ambek. Nggih, Kang. Makane kok mriki kepikiran, Bu. Lah iya, ini lho guys, orang anak-anaknya bener adanya ibunya dulu. Judesi seperti ini. Kalau aku melihat itu ibunya itu mulutnya ini ya, Bu. Melebar. Kenapa aku ngomong judes? Di hatinya ini banyak membara. Kalau kakinya ini iketan sama lumpuh. Penyet-penyet rusak enggak karuan kakinya. Terus dia tetap diikat. Ini tangan tetap diikat. Bukan nempel, iki ini diikat. Diikat. Ya. Ya ngono. Ini kenapa nempel karena tangan ini sering ibaratnya nyikut semuanya. Aku cerita itu tadi. Jadi semena-mena merasa kuat, merasa gak bisa dikalahkan. Ini pelajaran untuk semuanya ya. Selama kita itu bisa, jangan mentang-mentang. Dan kita itu mampu, jangan sok gaya. Ada hukumannya dewi-dewi. Anaknya api-api kabeh mbok koyo ngene. Beke anu sing ngetengi liya. Ora tau. Oh, ora tau. Karena mung seneng bojone wong langsung naksir ben
bojone kelipetan ben ben tukaran kok. Iya, ben tukaran. Tapi gak selingkuh ya, Ci? Ora. Ya api nanggung iki. Kena tak contoh aku ndek kene wong-wong bojone wong kelipet iki. Soale lambene kuwi nyalahi sik. Tak genten. Pokoknya ada orang nyalahi dek iku mbalese iku lebih parah. Tadi gak kena disalahi wong blas. Ngoten tani ini. Nggih. Tak kono ono gas ning pinggire ngono gas. Nggih. Bener saestu ngoten Bu nggih. Nggih. Orang iki kaya gini juga. Tak belani. Ono sing nak nyalahi karo anakku tak belani. Ya ben janjane anak. Ben janjane anak. Tapi anaknya kok lugu-lugu api-api ngene lho Ti. Alhamdulillah lho Ti. Ya wis ya Ti. Nggih. Pun nggih Bu. Nggih. Matur suwun nggih. Ayo saling di sini. Salim saken napa ten ngaten iki. Tangane taleni kok. Nggih, sepunten sing kadang nggih. Iya. Nggih, muga-muga mamake sak niki sempurna nggih. Amin, amin. Mudah-mudahan tenang, sudah enggak diperintah dukun lagi, bisa istirahat. Diperintah ora lho, lepete iketane iki becarane ucul. Oh, nggih, mengko diucul karo Bu. Ya engko ben doai dulu gitu. Jadi mister aku mau bawa anu. Jadi siji. Tak jadikan satu sama aku ya. Mudah-mudahan nanti diampuni dosa-dosa nih karo pangeran ya Ti. Ibu jadi contoh. Elek ibu ya jadi contoh. Ti. Ti doa bersama dek ini Ti. Ti tak dilep tak tak lepas teko arek SMP iki ben waras arek SMP ini nggih. Lah mangkane Ti. Di sini didoakan bersama Ti, muga-muga diampuni dosane karo pangeran ya Ti ya. Terus taline dibuka. Diterima amal ibadah Ti. Muga-muga Gusti Allah ngekei tempat sing layak gawe Uti ya. Amin. Nek karep agung manggil. Allah. Aku Utimu. Ini pocongan bergoyang. Ya. Pelajaran ya Bu ya. Pelajaran yang sangat luar biasa. Luar biasa. Makasih Bu ya. Ini buat pelajaran buat lain nggih, Bu, nggih. Apa aja. Makasih Bu. Pelajaran berkuliah.